Eh, nonton mangge, nonton. Mulane nak gawe masjid amun kuat-kuat. Ampun rasa-rasa nggih. Pokoknya ya orang saru soro besok gen cepat rusak maksudnya ngono. Nah cepet rusak kan besok generasi ini yang bangun orang duso karena sudah rap. Nah, Mana sih kuat kuatan semennya sudah kakek Buatan buatan. Bismillahirrahmanirrahim ngono mawon Pak nggih. jadi sama nak bangun masjid aja aja kuat-kuat. Sing penting apik ngono kae. Engko ge cepet kropos. Iya, <tik> yeah. Bismillahirrahmanirrahim. wa ming wa makna Oh, wa man qara ayatul kursi. Bismillahirrahmanirrahim. Wa man men... ta sawange qara iku maca sawang ayat kursi ayat kursi dubura kuli salatin. dalam dalem burine sampeyan sampe salat maktub batin kang diwajibake wa dawa malang langenge sapa wong eleh ngatas afi suwi ing dalem salat subuh wal masailan sore wa ing khulil mangzil ing dalem nalika manjing omah wal wirasy lan nalikane mapan turu utawa ning lemek ngetes lemek nggih cara saiki ning dhuwur amben uh, sprei utawa uh, uh, kasur wa ing dal khuruji in lan nalikane mentu mentu saka omah Ila suki menuju maring pasar wa safari lan amina mau paring keamanan yang wong allahu gusti aweh keamanan min was wasi ini sanging piropro gudani setan wa ming syari salat ini lan sanging eh, eh, jahate eh, eh, pira -pira sultan utawa rojo wa ming syari nasi lansanging sanging jahate menungso ajmain ayo sekabiani wa ming syari dawapi lansanging sanging kejahatane kegermetan corbian yo, kewan-kewan iku al muaziati kang nyakiti wa hafizolan ngreksa Allah wong wa ahlihula nahline wong wa auladahu lan wong wa amalahul lan terus wa bae tau wa bae tau lan omae wong minas sarok minasarki sanging maling minasari ki sanging maling walghorkilan heeh karem utawa ya heeh kebanjiran walharkilan kebakaran lho ngono waya tulan bakal nemu sopo wong asih hata ing sehat wa salamata lan selamat fil dalem badan dalem minal amrodi sangi piro piro pernya kedual alami lan piro piro loro bi idnil hayi kelawan idine Allah ndaseng urib ala di kang ora tau turu ala di kada fi khawasil quran mulane arep lungo mentumah melebumah mapan turu terus kuah selalu mbaca gen selamat sangking Eh, penyakit kemawon. waya kula ngendika saha abdu azzil kang ina kawamu gomgong watake hung abdu al allah taala subhanahu so taala al jalil kang moho agung fafil adati sabi monggo iku tetep ing dalam hitungan 7 isu ta piro-piro kekhususan Alziymaton Kang Agung wa faawaidulan para faidah kafiratun kang akeh wa manafi'ulan para manfaat jalilaton kang agung le ana ta Allah taala krana satumune Allah taala wa baaiku nyelehke Allah kathiran ing wong akeh minal ibadah disang ibadah sang para-para ibadah alal adati ing ngatese pira-pira utangah hitungan asabai kang pitu ya takor taqor kang ngamal takor bia kelawan Uh, ibadah sing al-adadi sabu'i Al-mutakor wong sing para perek-perek kabeh Ila dati maring dati Allah Kasujud kok dini sujud Sujud yang anggu-anggu Tapi Watawaf ya ping pitung Umba Ubengan Warumil jam jamaroti Lan balang jumrah ya ping pitung Ping uh, ping Wa ayil Wa ayil fatihati Lan peropero ayati fatihah Saban kelapan ping pitung Wa lesalan uraunof Ya iku tetap ing dalam pitung apa asap atau ahrufin apa pitu pira-pira huruf wa lan pira-pira langit sapan kelawan pitu wal ardu piro pira-pira bumi sapan kelawan pitu Wasuril suril hawamimi elan somrete pira-pira napa mbak ini hawamim pira-pira manuk doro apa apa He -he, apa manane sapan kelawan pitu wa gurane kabeh pokoke tungan-tungan ku sing akeh pitu jadi samaan yang mau ora pesan orang apa lah ngono nggih wong arep lunga kesuwen dinteni wong siji wae mlebu omah ya cukup siji mulane kepengin sugih mlebu omah maca kul du asalamualaikum salam kula Allah akan ku sugih ora bakal fakir selamanya kulhu setiap mlebu omah yo kan ayat kursi nak kepengin sugih kulhu nah kepengin selamat ayat kursi ngono sae kabeh bar kulhu sekali ayat kursi sekali Oh, ojo ping pitu kesuwen. Sik bojone nyapa ora disapa ora dadi masalah engko. Wah, kena jendi iki wong. menang malah humat-humat wae. Cukup sekali jadi nek omae gak ana wong asalamualaikum warahmatullahi alaina Eh, ngono. Wa di mau Eh, di mau wa suwaril hawamimi ngono lan piro-piro surat hamim ah, surat hamim ning nono piro pitu Hmm, gitu, Ngerti nggih? Wa suwaril hawamimi lan pira-pira surat hamim saban kelawan bit aman golek nggo ning ayat kono. Hamim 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 ono pitu Nah, nggih. Bener niku nggih. Itafaqu mufaqat sapa soal Bukhari ma Bukhari. Terus bendi mau wa muslim wa budha wa nasai eh wa ibnu majah wa ibnu abbas radhiyallahu anhu ma rasulullah sallallahu alaihi wasallam mulane sama nak wegah maca akeh-akeh ping 40 ping 50 ping 170 maca ping 7 wae ya mbah sumardi Wes ping 7 wes sing penting istiqom. Syukur satu pitung puluh Yo ngono. Yo ini ngati ya. Lho kakek anu jangan sih ndi niki. Pak sinten? Pak Tando, Pak Sehat mawon tapi nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Terus di mau mufakat Ani Ibni Abbas radhiyallahu anhuma an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ana salah sato menika Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kulaiku dawuh. Heeh ndi mau, so Kanjeng Nabi sallallahu alaihi umir tu diprentah ingsun an alasabati alzamin ing pitu pira-pira balum, alal jabati Batok, atase tangan loro, warubatane dengko loro, wa lan pira-pira pucuke e, e, loro. Niki pitu pitu anggota badan Sehingga wisud, sujud, lho ngono. Mulane, no coro sitaw siri karo tasawab, sujud bukan hanya pitu, walu. sing siapa, hati ini melu sujud, semayang-mayang, lho ngono. Lho ngono, malah saya jenar yang ngono takoi, sunan kali jogo ini lau, sujud tak pitu, tak walu. Sujud ini walu, tak pitu. Nge-pele aki sunan kali jogo lo ngomongin kakek kot, ku jual lo jopi tutok, lo ngomongin mulanya 17 Agus terus sosokan ini Indonesia jadi khadis Indonesia Indonesia luar biasa, orang-orang Nabi gitu, kalau Nabi Siji malah dukum, musodik tapi khadis-khadis ini kata Indonesia gitu, 17 Agus Agus 17, ini apa rogaat, gitu nah, segina sowangi, itulah serang neng ono sujud walu, denge? walu karo ati melu sujud, sujud ono. Bon Bismillahirrahmanirrahim terus di mau. dimano di mana wala Udi walanuk wala, sifatu siam. Uh, kafa iya. wala kif e wala nuk fitu ngono wae ah nuk fitu nggih uh, ah nakafa bismillahirrahmanirrahim wala wala nuk fitu lan ora kena demek sobok kita iki ilmu mundure nggih ora kena demek sobok kita asih abek ing pakaian wala lan ora ram rambut. jadi anggota pi itu tidak boleh. Heeh, eh, mau bathuke kalau sampeyan ora kena ke rambut, ora kena demek apa pake pakaian. ini bibu iki biasane sing utuh rekokan, apa ku, uh, ruko, rukuh ketokan katokan. Rukuh katokan kui biasane nak sujud kui -e temumpang ning dhuwur pakaian. Rukuh. Iki dile ngile nggih karo tapak tangan iki biasane. Nah, ojo sampe temumpang Neng gone pakaian yang dipake untuk sal sing dienggo ra kena. Rambut ya ngono cah ora kena nyentuh pakaian atau ram dan ramu. Kanaful jami' songkir. Faman ta isa wonge iku ora maca co sapa wong ayat al-kursi kula yaum ing dalam saben-saben dina sapa maroten kelawan pitung ambalan. Ja Shabu Allah, Allah taala ing dalam pangreksane Allah. Eh, Allah. Wa kalaihi. napa? Ha fi khifdin dalam pangreksane Allah wa kalahi. Napa niku? Wa kala hamyah napa napa niku? Wa kala atihi wa ajazali kiraatan Ayatul Kursi kalau disab amaratin. Ha eh, nek ana wong maca sepeng pitu gusti Allah dadi akeh ing dalem pangreksane. Eh, ha ngono. Ha eh, eh, fi khifdih, wukala ati hilan pira-pira wakile Gusti Allah. Wa ajaya lan ngjayai. Limaring ingsun kira atayatul Kursi ing maca ayat Kursi kula yaumen ing sabendino dina sab sapa amaratin, rajulun sapa wong lanang minas -salikhin. min ulama elindi sange ulama India naklan karena nukil Anil Masya sing para-para masyayeh Marwian kaleh di riwayatake ane Nabi sallallahu alaihi wasalam wa qala hadhi sunabi lan ketika sapa rajul utawi iki keterangan iku his sunabi iku bentange kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasalam ahbaro awe kabar kono sapa rajul ingsun jayah kang jayah fi radote ing dalam rondoh kang den sucake dadi niki ambekipun menampi hidayah sanging kanjeng ras ketika ibadah haji ana ing ron ning ronda ing ustunati abilubabah ing dalem sandinge cagake abilubabah ning ronda kanen to cagak abilubabah utawa abis menika kathah gitu ha hmm. nah, dadi kiambake pas ning ronda semlendi temriko turu di jaya kanji nabi kon maca ayat kursi ambal kaping hmm. Itu ngono niku nggih wakala keterangan ajawai jaya ingsun sapa andi mau Ah uh, ajai wae jayan li kira at ayatil kursi ing maca ayat kursi bitorikin kelawan dalan akhara kang liyo sapa so, sing ajai jayah rajulun wong kang soleh minal ulama ilkum malik sanging pira-pira ulama alkumalik kang padha sampurna kabeh an ustadi sanging sange ustade saleh mau rajulun salehun min ulama ilkum mal al fadil kang utama al kamil kang semurun al mumtazi kang duweni istimewa fi israfiasri ing dalem bongsone uh, uh, ha Ma'u. Eh uh, ngono oh, wafarididahril ha eh uh, uh, ngono wafaridin uh, wafarididahril haji Ibrahim Al-Fandi. Ha uh, oh, wafaridin uh, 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 lan ing DALAM ijen utawa ngapa deveni nggih ijen Ha. Ha no dal Dal. Dal ha. Ra. Dal meneh nggih. Ha. Odharahu. Nggih. Nggih, darau Syekh Mau. Al-Haji Ibrahim ya rupane Syekh Ibrahim Avandi Asyair, kang terkenal Ha bi alasyuhrin kelawan luweh luhur-luhure terkenal. Qodassallahu asrorahu. Ha uh, pira tira piro Syekh mau. Syekh rajulun sing min ulama al-Kamal mau. Wanfa'a gonggo paring manfaat sapa Allah na'ing kita bi'ang fasi. kelawan para-para jiwane Syekh mau. Al-Qudsiati kang bangsa uh, kang bersih. Amin Allahumma amin. al-ustad, kuna ono sapa kita fi ing dalem lunga, maosane ing dalem sertane guru sun Al-Haji Ibrahim Afandi al rupane Syekh Al-Haji Ibrahim Al-Fandi al-Mazkur. fi ayami syita ing dalem pira-pira dinane udan. Ha e, fanazala mongko temurun ala ning atas sira al matara pa salju Wahabat habat laniup apa sing niup ariyahu angin asyadidatu kang banget udan terus udan angin kenceng. Cor saiki arah diarani angin apa niku, Pak? Puting beliung apa apa niku. Ha e, selesus ngono lah. Wa kana lan ana al hawa hawa iku maghmuman. Iku ngelengerake To nyusahake wa ajazna lan apa sopok kita uh, hawa ini yang sangat menyusahkan udan gua di udan ini dua resval juga temurun wah uh, ini ku kita apa anil masih sanggeng melaku mak wa doya nalan kita atau kesasar kita atau riko ing jalan uh, ngono nomor gua peteng udan gua yang ngono fa umirna mongko diperintah kita bi akhir ayat al kursi kelawan mau ayat kursi maraton kelawan saambal Nanging faida balagna mongko ing dalem nalika tumeka kita, tumeka ing lafal wala yaudzu wal aliyul azim karorna balen-baleni sapa kita, wala wawal zuma ali wal alil azim dibaleni sapa ina maratan kelawan ping 70 ambal suma korona mongko keri-keri maca kita min awal ayat sang ayat il akhiria mar akhir ayat wa karorna lan bulan baleni kita wala yaudzu wal aliyul azim sabina maratan kelawan ping pitung, ambel ambal Eee.. Eh, ngono.. Oh. Wahaluma jarun sumakola syekhi fatahallahu alayna asyamsa Ngono.. Wahaluma lanrena sirot jarun kelawan melayu sumakola mangkok kering keri Hidinko -keri sopo syekhu guru ing sun fataha Wis buka Allah sopo Allah alayna yang sains buka buka ashamsa ing ser.. Seringingi. Dibuka guisnya Allah seringingi mau padang po wargu potengi kaya ngono padahal dan terus.. dan godhe salju temurun uh, terus apa uh, mau jenengane lesus ngebur-ngebur sehingga Allah taala membuka matahari kal lili dibuka kaya dene e -e, ngono o, apa iku jenengane e -e, Lingkarane cahaya sing sekitaring sekitaring bul, bulan apa ya kuwi dibuka kayak dene lintang-lintang sing ning sekitaripun ya e -e, ngono Ah uh, lingkarane cahaya sing ning bulan. Berarti terus buka seringnya terus mentubyak ngene iku. Fakana mongko ana uh, yaing jilul maturu atrofana. Fakana mongko ana kelakuan yang jiluk temurun almatara apa udan temurune mau atrofana ing dalam uh, uh, ujung kita. Dadi ngarep karo ning mburi aduh-aduh ngono. wala yang zulu wa tamuruna pamator ala ning hatan ta senggo tutuk sapa kita ila baladin maring negoro menegoro sing dituju mau fanadzara mongko padha ningali anasu sapa manungsa ilaina maring kita fata ajabu mongko padha gawok padha gumun sopo nas min ahwalina sanging pira-pira tengkah kita wal mataru udan hawalena iku tetep ing dalam kiwa tengen kita wasalju al kabir Wal mataru utawi udan khawal ing dalem kanan kiri kita wasal julan uda apa salju al kang gedhe yang zilani ku temurun kono apa mator wasal jul kabir wa kita iku yabi sunagaring kabeh wa kula ngendi ida ataztom ing dalem nalika apes sira kabeh antah sulil matlubi Sangking menghasilkan perkara sing digoleki Ao antaf isharito saking nulak, kej nulak kejahatan fakru mongko maca siro kabeh ayat al kursi ayat al kursi biasa tertib kelaniki ketertib ya saro he eh yu yasiru mongko bakal gampangke Allah subhanahu Allah matluba kum ing perkara sing mbok goleki kabeh wa yadfaulan bakal nolak sapa Allah mahzura ing perkara sing mbok wedeni kabeh wa yadawimu alayha ayam Wa yudhawimu lan nglanggengna sopo wong, ala yang ayat kursi, visail ayami, dalam sekeri ini pro pro dino, marotan ngelansa ambalan. Wa yukariruan bolen balin sopo, ayah ayat kursi, sab aina maroh. Haeng mau, wala yaudhu khiduma wawal aliyul, uh, wa yukariruan bolen sopo wong, haeng anu wey, ayat kursi mawon. Wa yukariruan bolen sopo wong, ayat kursi, sab ina. oh pitung puluh nge? Ha uh, bakal boleh wala yaudhu khuzuma wawal aliyun ha uh, uh, sabinamaratan kelawan ping 70 ambalan. Fa engqora mongko lamun maca sapa ayat kursi biya dadi kelawan tambah yafawa mongko ikrahu habziadah nur ala nur ing ngatese. Dados ngoten. Isu iso kanggo menangkal udian. Sampean kalih kula ngoten niku. Eh uh, supayane mandi ki nak, nak sampean lunga ranggo mantel. Ini uh, kongge, bukti kena no temen kula sering. Bu. Begitu tekan gunanya, bris! Uh, nge, nge, nge <guluh> Paham, Yung, so, ini dihitung tangane Ini kok jadi jeber ke. Ini konggengnya mentuh udahnya langsung brul. Paham ke? Sumpitin tangannya jauh nginang ini, isa ros yang urah-urah uang. Ngu nginang ini jempol udahnya terus malah dipoyek uang. Waduh, konggengnya ramah mandi, konggengnya. <guluh> Semenang lagi diwasak ping sepisan. Ini nguwalayak uduh-uduh, nguwalayak lalih lali, ping dihitung, sengguh so, nyingkir ke udane. Saman melaku yang ngono sing penting mantep ya ah niku kalau sering terjadi nih ar melaku neng di hmm? peng pitung doso nih walaya udhu khifdu wa wawal aliyul ayat kursi cukup sepis Arab nolak dari kejahatan wah samen dia ya ayak wong war di sandet harus baca kekui sandet yang mencari kabe Oh, ngono nggih. Sampean kok arti ganggu wong nenek bengek wis pokoknya ini udah terus Ya ngatain Ya sepaham gak untuk menghasilkan sesuatu di hajat nopo ya di wajah ping Nah sepisan wala ya auduh zuma wawal aliyul Azim Niku kaping pitong dosa Loh, Niku gak gusti Allah bakal paling kegampangan apa yang anda cari Allah akan menyingkirkan apa yang anda tidak sukai Paham gak? Oh ngono, penyakit lorek mengenai. Nanganging setiap hari yo sing langgeng, ojo nak butuh tok. Paham Ibarat gamane kui diungkal terus. Landep setiap hari biasa. Begitu yang gue ngetok langsung cers. Jadi artinya boleh pedus orang nganti ngas. Hmm. Eh, yes, paham ge? Niki tata cara ni pun, niki. Fish bebas. sing pandeng sedina sewengi sepis. Sa, nggo ana hajat nggih mbok bengi mbok napa Kok sampean kurang maram sepi santok. Wah, isa karsaane panjenengan. Nggih, baras bar salat yo kena. Ayo alim. Tetapi walaydud dhum walaydud dhum walaydud nggih. Walayaudud dhum walal aliul azim. Oh e, ngono. Sing na, Ayar kursi. ayat kursi Allahu la ilaha illa wal hayyul qayyum la sinatun wa la lahu ma fis samawati wa ma fil ardh man dhal yashfa'u indahu illa bi'iznihi ya'lamu ma wa sa'a samawati wa ardh wa yuzuma wal alil adim wa la yuzuma al wa peng bitong ma wal Allah Gusti Muko muga tandurane kula aman selamat sanging tikus lan penyakit sanes-sanese Allahumma lungono sing dagang ya Allah laris barokah. Saya sing ditangi wong muga nggo nyawur. Paham nggih? Wis paham sing diutang muka-muka enggal saged. Tapi terus. Nggih. sakit, pun. Nggak sama nolak mandi-mandi, ini, yang tentang terangannya, ya Allah, pasti, dongo paham paham, Allah taala memilihkan waktu dan hari yang dipilih oleh Gusti oleh oleh menyembadani, bukan pilihan kita. Paham ke? Niki. Eh, ngono niki nggih, mulanya sing mantep wiridhan sing temenanan. Allahumma istiqom Si koma Seng wengi kawis biasa Satu sepitong puluh Ya amalan satu sepitong puluh Seng terakhiri Walayauduhiduma wawal aliyul Seng sepitong puluh Paling ora 05 menit hmm. Walayauduhiduma wawal aliyul Walayauduhiduma wawal aliyul Auzim Kalo nak mu jadah Yo kadang nonton Oke okay. Jadah uh. Waruwiaan Paham ke? Ah eh, niku Pak Tando ora ana no, wis kabeh iki mun karek nglakoni sampean sing lakoni sing diwes wis ge iki wae ngono jenengan kok no, dijayake anake Wijayano iki wiridane heeh